ayo ayo kendhas lak Prabu Baladewa nesu kene ayo. Pacarian putra lamun kawakasan ya kok wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratendo wis anggeni maya Wisnu Pratendo kok sing maju kok dudu-dudu sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gathotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awak dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to kowe wani wani ngopo wedi pokoke ngarep tekan kene rembugan sing apik-apik ora kena dijak rembugan apa boleh buat lah iya awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk. Yo, ya manut karo kowe kok. Heeh. Bapak keparanggul munggu ing ayuda kemapak bawat nyobentar omong kebapak nyomunggu ing aloko omong Durantasena Durantasena? Iya Petro, iya Bagong enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngeringcung sikilmu ngandel ora Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus kae hooh mesti iki kontol dikandake dandang-dandang dikandake mprit ha iya lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena Ndara Gathotkaca Ndara Antasena ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kondo karo kowe ya, Truk, nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa. Nah, iki cah apik iki arep ora dong gentro ning apik iki. Nek tak omongane terus. Iya, omongane. Janjane niku kula kalih Petro mboten salah, Raden Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka jamus miang jimat lima soto mergo negara Durawati ke taman Pegebluk. Oh ngono. Heeh. Ah terus kula kali Petruk teko niku dikongkon bapak mergo bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan niku
ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kali pustaka jamus miang jimat kelima sada terus geger geger piye padu antaraning kula kali Prabu Baladewa lho kowe wani karo Prabu Baladewa lho canggleleng ne pandake kula wani merga kula bener kula dakwa Sinuwun Darawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh ing atase negara Darawati niku dilenggahi Prabu Kresna titi sing dewa kok taman pegeblok niku rak impossible wah bahasamu lho niki teng sekolahane impossible ki apa gong odol odol jengkulmu nglancur impossible ki tidak mungkin lho ora bakal kelakon ora bakal kelakon to gimana yo aneh kok dadi dukane Prabu Baladewa wanus maling jajalanan Bagong dapure kaya ngene kula dunekke kere dunekke ra duwe dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek ning kula ora masalah kula dunekke kere ra apa-apa bareng nyandak Semar lho nyandak Semar piye Semar eno Baladewa muni Bagong saiki kowe bali kandha bapakmu bapakmu kon ngilo karo cengle kon ngilo gitoe ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa Semar ki wong ora duwe Semar ki wong melarat aku dadi sakepenake dhewe ngunekke sakemene rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae wis digoleki lomboke ya wis ora ana kok omong kok iso nyember tekan dindi to anake kok diuwak-uwak wong ora dak dintuk kene iki le ndelokke melu ngelih oh cah edeng nah Semar dunake ngonten niku aku lho nesu bapak aku lho niku sing kula ajeni lah iya saniki coba kula tak takon karo sampean takon opo-opo upamane sampean niku ketemu karo wong wong niku unek-uneke bapak sampean nonton sinau anake Werkudara Werkudara kaya wong drogak-drogok ora iso basa ora iso ndodok kaya ning kamar mandi piye jajalan nek ora iso ndodok lara ora atine wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku padha aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku mboten kok mbelani sapa-sapa oh lara-larai ngono to heeh anu iya anu nggih wah untung kowe tak ajar untung ada saya heeh nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura terus piye iki aku ora iso nyegel kowe aku ora iso nyegel terus piye akeh kakangmu ae gatut kanca karo Antarjo kae piye nek tekan kene aku diajar ya terus mesti modar ya piye kuwi nek pancen sampean iku benerke kula ya aja meng meneng wae ning belani kula ngene bae tak bilani ning aku bilani salah siji piye engko nek kakang garu-garu aja tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono waduh wani ya ilang dasi tenan Bagong wani karo garu kok potol dasmu wah terus diganti pucukan rek tenan ming tingil-tingil aja kuwatir aku ngewangi karo kowe ning aku sik tak ngewangi Petro carane aku mancing ning awake Petro wah mbok kula mawon moh ora sedeng awakmu sedeng mawon iki melar-lare awake moh moh Petruk wae, mung soal e kowe iki wonge glelengmu ndak tok ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah, alah. Saiki wis ora. Nambian hoo saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petruk. Mun nek Petruk kakang gak tekan kene, Petruk arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petruk. Ben Petruk sing perang karo Kakang Garwaja. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean, sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu kuwi ora seneng. Kuwi soal e wong gleleng kuwi ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng yo. Walah, alah terus, mbok yo. Aku ya terus. Ora, ndoro to sino karepean ning nggon aku kok.
kok kowe kok aku tuh aku terus emoh ya ben nang kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to, Lur? Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petruk. Truk nun ngambet ambegan. Petruk sing ngambet ambegan kudu kowe. Alah-alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Oh arto irane opo-opo aku ora manut mbok aku arep mlebune awake dhewe truk. Ngapa tambah truk? Nggih. Pete prani mangan anong kari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng le rombak ing samudra hang. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, truk? Ah ya ndoro tresno iki piye ambu, truk. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ora iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, jenggleleh tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang ding dang ding. Modaro modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Anta sendok. Anta sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya iso goreng ya entek. Iya, unek-unek ki ndoro anta sira ndoro sira ning ndro awakku ora krungu. Wes ben. Kulo tak jajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Halo. Ding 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 ding. Ah, pujak-pujak ten jegluk sapi tang ndasmu. Iki ra elek to pujan-pujan. Ya men, jedul lah jedul. Wah, nek mabur sikile gedruk lemah ping telu. Weh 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 gong gong gong. Ki lho, ki lho gong. Wah, jian waduh. Wah, wo siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Terus difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu. Oh, medun, medun. Iya. Oh, apa kuwi? Aku mentri terus kowe. Wah, ngelin dolan terus ora gelem ngomongke aku titenono. Iki jenenge banci ndek banci ladan. Yo, Truk. Kae tandangi kana. Ana sing sambuh kana. Potol ndasmu. Awak kok jurumu jeng-jeng kelak. Elek kok elak. Mujeng-mujeng kelek. Eh, pripun, Den? Ya, Truk, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tiang gadut kocot dinon mapak dinon mapak karko suto teka piro kresno parto mana hersak tini roi ngujaran wang wang. Oh, doro gadut kocot iya kok rawuhipun kok sajae sumengko tur nawung duko betul nun ya takoni kowe jujur nggih. Kowe wani harusnya omat dulu iya mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong ini dikandani wis angel. Mula aku diutus dari Kanjeng Mpu Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bongo bakal tan rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasine pe. Netra kocak ngundar andir. Oh, malang terik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng
nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Mergo sampeyan nuruti karo kekarepane Sinuwun Prabu Pandhura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng njak napa sampeyan? Tak turuti sak gedhik sampeyan. Wani karo kanca-kanca sing tawet dene apamu? Ora minggat aja takon tak potol ndas. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun. Ndara. Sira. Wala. Mumpun dipotol mawon. Grelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambake Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Kok anggap kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakang Bagong. Sengit aku. Grelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Aduh niki mboten kenceng-kenceng nyekeling iki ora kenceng-kenceng niki. Niki gurune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas ke tak mlintir tugel kulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mangkateni mboten apa-apa. Sabato arpa aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe marang bapakmu Semar lakonane aku ora bakal wegah ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban jawe Kanjengku Prabu Baladewa mesti aku bakal entuk pangalembono. Uka semut itu kena gimana? Pindah kene ahli mati ndak om dirubung semut. Wetan. Iki kong pagi. Dan ganti aku. Aku yang pengen pentas ya terus. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok menang sang jero metu ae. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora Petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora aku glandaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Kangge sapa pasar tak kentes ndasmu. Orang yakin sumpah tenan. Wah geri aku mboten sajen kula mawon Petruk keplok watu ndasmu kok. Kuwi ngopo ya ora?
arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sami. Kok iki ngapae? Mbok gentinan. Ya. Wis ngambet-ambegan. Ning janji tenan lho. Aja mbok tumindha elek. Ora saku mlebu ning awakmu. Ora tuku tumindha elek ajar dhewe iki. Panggering iki. Aku krasa iki tumindha elek ajar. Aga wis lan jeblok wetenge. Ora apa-apa to kok. Wah iki emang ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis ya wis. Yo. Ngampet apekan. Stop mlebune awakmu. Kon merem kok. Aku tak mlebune awakmu yo, Gong. Nek sak mlebune awakmu aja nggo dolanan lho. Nek kudu lanan apa? Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah entar tenan endi? Lah wis mlebu ket mau. Lah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedot-pedot to napase? Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso mong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora, Gus. Gong, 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 tak ajar lho kowe. Gong, gong, iki kok dibesek. Kampok ora kowe. Kok tak antil tenan iki, gong, gong. Gong iki kok dibesek sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe gleleng saiki. Oh titen ana kowe. Penyakit ora. Diudumulke sing isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimis po ya? Kok tetes-tetes iki? Oh, setan lo wanjal maning maning jajalan tenan udane truk ra oh kowe ngipat-ngipat kowe kok sisane mau ra mbok medhun mah enak mabur e mbok ganti gong kowe tak dusru kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning ala de ganti jiji ora medhun dung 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 jlek lho ora nggo gleleng to ben jajal kok gleleng eh tandingi kurang sapa iki Ndara Antarja siap ajiane truk iya wah tak ngasuk genti aku kaya steh ora dombe lho ora kowe iso lancang steh ku barang dombe. Ayo, amo sura melata, saya melata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa desa ambles bumi ki mengko tak wa? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur aku iso. Wela edan, ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ha wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, are napa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranyata, golek Petro. Hah? Golek Petro. Petro ora ana, Petro mule. Kowe aja ndelikke Petro.
kowe ndeleke petul lak katupke dosane Bagong. Walah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jojo sapa? Jenengmu Ontor, Jo kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Ontor. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura, kowe ya wani karo karo wong Mandura. Manut tak bondo ta tak krincung sing tak rangket karo boke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket le boke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Dilan. Ayo. Kuwi lha edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kok njedul, kok njedul. Wah. Mabur pak oke. Okay. Oh, yeah. Kok limblis apa ya? Rampung dereng aku kowe. Yen iso medhun. Ya iso, iso munggah kok ora iso medhun. Padhake ora lho, aku nek medhun alon-alon kok. Lho, gileleng to padhake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Rasa mencicil kowe. Sawan lekane kali yo. Hup. Kowe wis mandi ya? Oke, oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton ini. Kau ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antarsino ngapusi aku iki. Wah, ana ora. Oh, ngandel ora. Sono nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis sabal, kowe iki anggere tak jingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek njingi karo kowe. Wah, di pasar go gaya e. Mundur kono. Mundur. Kakang Ontor tak rampungane. Wah iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa siji mbelani Petruk gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Mundur piro? Mundur piro? Lho. Iki arep njak apa ya? Mundur piro? Aku bapak nang sangu di Selawe kok. Padha aku di Selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edan iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha aku ya iya, wis nasib dhewe. Demet ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewangi karo ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Munayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi nek sapa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagianmu, Jo. Kau merasa melu-melu mundur ana melu-melu wae tak ajar dhewe kowe. Oke. Okay. Kok bali, Gong? Arep ajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dintekke. Ala ya wong isih isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung. Nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan. Ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mengkari manut sampean ngejapi aku ya wani mergo aku mbelani ponokawan tur to sampean kudune ngerti kan sampean kuwi tau tate nampa pangudange Petruk tau tate dimong karo Bagong kok mung perkara kaya ngono kok sampean nggo karo ngendikaning Siwa Mandura terus sampean arep entuk karo Garing karo Bagong utawa karo Petruk ra ya malah saru dinunu to kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampean ngajar karo Petruk karo Bagong dong udarasa kok do ora ngerti males kabecikaning ponokawan kok ming perkara diwaduli karo Sinuwun Mandurae kok terus mentolo karo ponokawan nek cara aku isin sin nek cara aku
Kalau perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewuk ketemu karo Sewa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Sewa Mandura ditakoni werna-werna sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Sewa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewanarpati Dewanares Swara Kresna Kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Sinawi wah manusia ini jajalan surat ini bawa ini iblis anak wah metro kentong bolong sehingga wawakin untuk mandura berapa puluh tiwa eh metro bagong orang Bali sehingga negara ngawarta gretel ngolong botak tiwa Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petro kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dotok gretel nggolo jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petro ora bali telung dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesene nek aku modar. Terus ora ngono ya, Tru. Kan aku sapa? Ha isih ana gareng kok. Garang ini ada gelan tak kompak ke karaku. Mesti kobong. Ayo surah kobong. Aku tak niati tenang. Hei serasa anda tak tahu gundeli rasa anda tak tahu pia-pia ini. Minggir loh. Tak lakonan ini. Aku rawat dia harus minuman dulu. Ming aku jaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Gulek no gaman. Gaman gue apa? Gaman gue nandingi Prabu Bulutiwo. Oke. Ya. Sain tuh gue tak silih ke bakul degan nih. Ya islam. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadeane negara Ngamarta iki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso meneh pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati ayo, amuk iki metro kantong bolong kalian. Jalan nanti iblis lanat iki metro iki nggih wah kowe wani karo Prabu Baladewa nuwun sewu mboten kula wantun ing kepepet wong niku nek kepepet terus nekat monggo nekat niku wis ora ana ukurane wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi yen ngono kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu ketiban Kyai Nenggala Alugoro iki pamu nang satu sekti tamake gunung jugruk segoro asat wis iku tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan padha ampuhe mati tenan aku mati sawah Oh,
Tresno sinayeng manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta Yayi kula nyuwun pangapunten liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ngemekaten Yayi Trono Petrus sampun mboten saged dipun ndhaaken Kakang Prabu mboten saged dipun remaken kanepsonipun bekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kalian Kakang Prabu Mandura wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk Kakang Prabu mestinipun mboten mekaten dumadosing lelampahan Trono Petruk menika ugi panakawan paduka piyambak menawi ngantos Kakang Semar Wuni ngolo lampan menika tumuli murina dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya mula babakan menika kula nuwun sewu paduka Kanjeng Kakang Prabu ugi kedah saged ngrampungi babakan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendang kapracondhang nuwun pamuntun Yayi ngantos kelatuk kula mboten saged meper mubal babaling karepson satemah kados mekaten laman ing kedah sinandhang menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng karo ing Ndorowati kula mboten badhe selak kula anyagai kesagan paduka Kanjeng Kakang Prabu namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka jamus menyang jimat lima sodo sumados anambak rengkaning raja pusaka kula beto wangsa dhateng negari Ndorowati mangke menawi negari Ndorowati sampun ketinggal padhang pusaka tumuli kula kunduraken tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong Kyai Prabu Ngamarta manggat kurdo suruma bangga wagut katinyo mawukyat iro wang wang om menika saestu Kakang Prabu nuwun sewu menapa kula nate duruh kalian kadang-kadang kula para Pandhawa menawi itu kula mekaten kula namung dederek Kakang Prabu monggo pustaka kula aturi nampi nanging menawi mangke negari Ndorowati sampun ketinggal padhang kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho nendi wonten negari Ndorowati gosik lah aku tok tinggal ning Amarta piye Kakang Prabu minangka tanggelan mangke menawi negari Ndorowati sampun ketinggal padhang tumuli kula wangsul dhateng negari Amarta nganti Kakang Prabu kundur oh ngono inggih tenan inggih saestu iya tuh yang panjang kaya mongono pun kakang ngari manut iya iya pusaka tumuli ngaparengaken kula nyuwun pamit Kakang Prabu monggo kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat kelima sodo Kakang Prabu Sang kapirang murinangkul
Nangkol kirembet kembet dosa ngreknan ning bawono. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering. Setyaki, wonten ing balen. Lah kok ora kaya adat sabene marang pun Kakang Prapto ning Guru Ngamarta. Mongko adat lupi ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa werku Dara Janaka. Sajake kaya kaget penggalihe para pun Kakang Prapto ning Guru Ngamarta. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa? Gusti, aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ini ketinggal menapa, Kak Prabu? Gusti to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndrawati iki mbet nggawa pustaka jam 5 sedo mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tam tumbal wadaling negoro Ndrawati. Lah kok ora nganti telung kedaping paningal kok wis bali meneh marang Raja Ngamarta iki janjane piye, Kresna piye? Kuwi aja. Kaya ngono kuwi bingung marang penggaling pun Kakang. Setyaki, wonten jam. Candhak saiki. Nggih. Paringipun ketok nyentuh Ngamarta ana surya kembar. Tegesipun wis kowe ora usah ndadak melu rembugan. Yayi Aji kula nyuwun mapunten, pripaksa kula mboten munjo atur sapa paduka Yayi Samyaji. Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yayi Werkudara ya mung sing tak dangu adikku Panengah si Arjuna. Merga Wisnu kuwi benelah dadi loro. Ingkang separo mapanane andhana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku si Arjuna. Mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ning katunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kelawan krepien. Dinuluse jerumane gringet tunggal rasane Arjuna wonten dawu. Mara gage sawangen. Sing nggawa pustaka James kuwi masada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir, nanging permana jati, netra batin. Sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Bapa Prabu ketiwasan Bapa Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatangan telik Mangindra Jala ingkang mimbo paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka James kelima susada Werkudara. Si Adi mireng to. Dudu caping nata Ndrawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka James lima sada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna. Nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beto pustaka James lima sada sanes kula nanging maling ingkang mimba nata Ndrawati. Walah sitarang lesu arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadhang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ra weruh. Setyaki, wonten dawuh. Mengkari kowe, yuk mbok unek-unekke aku sisan. Mboten, Kakang Prabu panjenengan niku semban kula. Arjuna wonten maring adawu. Mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lahir, nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet mergo Semar kuwi samar. Inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngento negara Ngamarta bakal ana mendung ingkang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis bacut tiba. Arjuna wonten dalu. Ayo tak kanthi nang Karang Kadempel.
nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya sakreh dawuh Kyai Semar kowe karo aku duwis tuwada sawi koko prabu kula dherekaken. Sorot lintang kanggo kadhep tete sonyo matyo rati pemerang kandaning bos kita karang tuan kutian miro sang tujuh berenang suara ning matu pronto manung sung sarine kembang Resarto palwanuting manu
Semuriris Semuriris Eko Kali Kakang Semar, aku ingin sowan. Kakang Nulumboko, aku ingin sowan. Kakang, ah kula pun ngerti napa to wigatine dene ndoro rawuh wonten ning Karangkadempel. Ah mesti mengajeng do ngaturke saking keluputan. Mergo kula wis ngerti critane Bagong. Kula wis diceritani ale anak kula Bagong, Petruk kenging Kyai Nenggala ilang dikedhepake. Kese urip napa pun mati ya durung iso digagapi. Pustaka Jamus Lima Sada ical dipun beto sinuwun Ndorowati. Nanging dudu aku ingkang ngasta Kakang. Nggih. Ning napak-napakno tok sumbering perkara menika wujude sinuwun Ndorowati mula sampeyan tekan riki niku malah tumrap Semar soroh gawean. Lho, soroh gawean kepiye? Ijaling Pustaka Jamus Lima Sada saka kastaning sinuwun Ndorowati dibeto sinuwun Kresna. Petruk Kendang dipun tamani Nenggala dening sinuwun Prabu Baladewa. Niku wis cetha. Mula kula mboten ajeng pripun-pripun. Kahanan iki padhang nggih saking sinuwun Ndorowati. Kahanan Ngamarta ya tetep peteng saka sinuwun Ndorowati. Kula pasrahke kali sampeyan. Semar Kadan Prayatna. Samurires. Eko balik Ong Titiani kondoyani Trisonyo purnomo sasi Gilar-gilar aneng tengah latar milang lintang Bimo seti Bing Wila jagat dua batu lu jagat maes tunggoro Yoto kakeng Semar nadian tak sila kono tanpa guno yen pancen ngabebas lagi marang Nata Ndorowati kliyan ana aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Lima Sada apa dene anakmu Petruk anggih syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Lima Sada sing wigati Petruk Petruk umpama iso urip syukur mangayu bagya nek Petruk pun mboten nonten utawa wis dadi kuwanda mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tatane panembahe Petruk Arjuna kula wonten maring ajau aja silak-silak marang dawing Kakang Semar ayo budal dina iki yayi monggo Koko Prabu kula dherekake Koko Prabu Rong-rong endya mangku mangung-mangung tung
ya ledek semongah temen aku. Lah sinuwun Ndorowati tak pasrai pustaka karo goleki Petruk Ndoro Janaka ya semono uga. Ah, ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndoro. Hangro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludo kundur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ati wonten dawuh nganti tak liwangi budhal saka negara ing awu-awu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaning Rat mung kepengin nyusul karo bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin ngulusake penjaga jangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta lah kok dadi nganti meh tetaunan gone jengkar saka negara ing awu-awu langit durung ana kabar kawusanane persasat kaya kenteni sineming pawa gabus kumambang ing Sura Kresna nek ora tak susul ning tanah Jawa mengko mundak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana mati iki sineming Bapa Penemban anak Prabu Dewaning Rat lah kok malah sumusul ning tanah Jawa inggih karena sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaning Rat anggen kula kepengin ngasta bawat pemerintahan negari Ngamarta klakon klakon nggih lho dasaripun menapa bapa paring dawuh mekaten sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Kelima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Mimbanata Ndorowati saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana nggih Dewaning Rat arepe kembang kembang ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka perban sampun mulosaken pamotaipun ingkang putra pun Dewaning Rat ayo kandeng sira wis tekan tanah Jawa sisan gawe Pandhawa dirangket Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa. Mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti dibacutke. Monggo Penemban kula dherekaken ayo ketapno para wadya bala kabeh nggih. Oh.
sing langit kelap-kelap atung lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking bias paliwur ono satyo ngadang kedalan bagusnya tanpa cacat goyo tijo pengawatir topa mulu jenang kaya kencana sinangit Raden kowe sopo takon marang aku Raden Janoko kowe sopo Nalindro Mudo Nalindro iso kowe ngawau langit Prabu Dewaning Rep dini nganti berwadio bulu sekelaris papan ngerti yuk jarak perkara bakal bedah ngamarto Pendowo bakal tak tugeli gulune tak sirnake aku ingin kepingin banget lenggah dampar negara ngamarto moro tuduhno Janoko ngendi papan pernahin negara ngamarto Moto meloro orang dedeluk Iyan kowe takon Janoko negara Ngamarta Podho karo suruh mlebu geni wak kecemplung ing kuwu lho nalare iki panengapan lho Raden Janoko walah salah sing edan nomor macan keparep yang ngono babar pisan ngibarate kethok wit sing gedhe tak ora tak jujuk deleke tak piprili pange moro cobanan Janoko sam mati dening aku kowe Arjuna Duka dawaken menika nyata mawon mboten menapa. Lho, lire kowe matur kaya mangkono. Kula pinanggih kan panengah Pandhawa. Naminipun Janaka. Nah nyatanipun kon catam pustaka James Lima Sada lha kok tasih didaya. Sekti kalintang jayaning perang penemban. Lah dalam mingira tantangane Janaka. Andhita tuwa, wong tuane dewaning rep. Aranku Dewa Kahono. Kowe ingkang nyidra pustaka James Lima Sada, mestine ngono ora bakal tak ungkuri, nanging tak dodho lelakonku. Ora tok balik tak pecah siramu damu dadi kondo kowe. Arjuna ini ngopo? Toko Rabu itu sampun pinanggih kalian yang teng betul pustaka James Lima Sada. Sing nyolong no inggih kasinggihan. Sapa Janaka? Namanipun Dewa Kahono Pandhita saking negari ngawu-awu langit. Kok ora mbok rebut ora mbok jaluk kula sampun budidaya. Beduk mangampak-ampak mau perangmu to. Inggih Koko Prabu helah dalan. Lah kok mundur kula kawuh Koko Prabu helah ora pati nduga mono kaya ngopo.
Kendhita yot mimang kadhango dewa ora menang karo pendhita tuwa kae. Lajeng kados pundi sewaktu sangipun saged nerbat pustaka Jamus Lima Sadra. Becike golek jago Janaka wonten pundi wis ta melu pun Kakang Swawi. Bang mangaruna ati metane nganggo rapo kene dungane engkom lirwowo sing bene pantu kepetoke ayam ana merak manguwu ing bagakan mangsuli kondhe ngajeng Lurah Petruk kantong bolong. Mau kontale awakku kuning kok saiki dadi jambon. Wis. Duwe penata wayange sing siji masuk angin. Sing siji waton juga wayang. Heh, buta ngendi iki? Kaget ta. Ala kok nganti tiba ning tengah ngalas kene iki. Piye? Ngrekoso uripku mbelakani karo Bapak Semar. Malah kena nenggala ora mati ning kontal adoh padheleku arep mule piye ngene kaya. Juk malah diparani sing bau reksa. Petruk lara tenan to. Kowe kok neng alas kene. Aku njaluk gedhekmu setetes daging setampel. Utar aku. Petruk aja nangis. Kowe kok wedi karo aku iki pangling karo aku apa piye? Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. Kowe tau tate srawung karo aku. Pirang-pirang abad kepungkur nalika menungso durung mudhun ana ing jagat. Menungso urung ana ning jana lupa sing ana bangsaning jin. Kowe tau tak kula wentah kowe lali karo aku Petro. Mangke riyen to sapa ya pirang-pirang abad sing arep ngeling-eling ya piye? Kowe jenengmu mbiyen dudu Petro nanging Pecruk. Kowe ditekel Semar ditututi awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astaga. Bapak lo? Iya. Aduh Bapak. Iya Petruk. Kok sandangane kok apik-apik? Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya. Wela. Dewa tukang napa? Tukang resik karang kawido darin. Oh, alah Pak Bon iki kok nglele. Iya ning aku dewa. Nggih, nggih, waduh. Lah pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampean dewa? Kowe kena nenggala kontal neng kene. Pustaka Jamus Lima Sadra ilang, ya ora? Nggih. Lambe atimu ya aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke pustaka Jamus Lima Sadra. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mesthine ngoten, Petruk. Nun.
tengah alas kayu ono sendang jenenge sendang Malih Warna. Terus kowe nyemplung ono sendang aja wujud Petruk, mulai ora wujud Petruk kowe bakal tak wenehi dalan ketemu ro bapakmu meneh Petruk. Mbok dadi ki wong bagus apa piye? Dadi kok wong tuwek kaya ngono. Dadi wong bagus mun ana sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Yo, kowe nganggo jeneng sakarepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teko. Sinten kowe apal karo ratu mau? Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya pono kawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Wah. Minggir, nggih. Ora sasok nondor-nondor sikile pincange kok. Dhisik-dhisik. Iki si Danar mampir warung ora. Loh, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung. Weh, niki wis wilangan siji tambah siji. Sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakarmu mudar sakarmu. Wes juragan kok kaya ngene. Di sing arep dimut. Ono awan meneng aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Gongko Prabu. Padus jago kok wong ning tengah iki ono kok sik to. Iki sapa iki? Ono wujuding Kyai Sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan ndangu kaliyan kula. Kula pun demang pengeluaran. Loh. Jan apa? Mben dawuh. Jenenge demang pengeluaran. Bagong, jenenge demang pengeluaran. Wes tekor kuwi. Ora ana pemasukan babar blas. Demang pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Wirah ta. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tar tentu mboten ngertos ingkang wingking sinten Raden Janaka. Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa sing irunge kaya plentrong bulam jenenge mesti Garek. Sing matane kaya ceplok andhok mesti Bagong. Ngawur. Lho, sapa? Bambang. Bambang Bambang ora. Pengeluaran wonten dawuh kepasang Yogyakarta jeng ngene dinaku prapta ning mapan kene tak sawang nadan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih aku njaluk tulung-tulung ana ya perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku nduwe pusaka arane pusaka Jamus Lima Sada digawa karo jenenge Dewa Kahana mongko wonge ampuh banget nek kowe iso rebut pusaka mau kowe tak paringi bebungah mboten kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah ning bakal tak paringi cobi bebingahipun menapa aku kuwi duwe abdi jenenge Petro mati ya rek mati mati jelas mati engko nek kowe iso mati Dewa Kahana Pet bojone Petro peken kabeh peken omahe Petro peken. Ya jikri entoke padha-padha ampuhe sagora sagah lenggah ingkang sekeca sini. Apa Prabu kok gumujeng menika sinten? Seniningan ora. Nyuwun pangapunten.
menapa iki? Edanane kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mulak aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggo groke atine. Dados menika. Iso. Iso kae mau ki. Iso. Sinten ta Ndara? Kuping mundi. Iki klau. Kuping karo ndas kok meh padha. Masar. Wah, mosok. Mosok kok masar. Tenane, tenan. Weh, setan tenan kok. Jebul iki kan iku niku. Eh, arti kandhane kok kembali. Sing tak bisiki bokong. Oh, ngomongane nggo apa? Hehe, dalem ngerti ra? Urang. Tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline tenan kok. Weh, lah kepala didelok ya rek. Yo. Buku karepe dhewe. Manus maning jajalanku ing lembut pustaka James Limasada sarana alus aku ya luwih alus tinimbang kowe dewa kang penemban kula menika ngantos bingung bingung piye. Majeng perang mundur kawon, lajeng nyuwun pambiyantu. Majeng malih perang kawon, mundur nyuwun pambiyantu. Mbok sakmenika ngaten kemawon. Pustaka James Limasada kula suwun. Kula kinarya piandel bengkas para Pandhawa tampan ana nggir nyoh tampan. Ayo kowe ngaku digdaya ora bakal menang karo Bambang Pangluaran hoyakan legane atiku. Kowe lah kok cepet men. Lha niku nek temandang cekat-ceket. Yo tak tompo Bambang Pangluaran tak tompo. Nggih. Ning mbok yo nek labu iki sisan, sisan dos pundi? Pendhitane patene sisan. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Iki sing nyolong pusaka malinge iki kowe. Aku mung rebut pusaka sing maling kowe mati dereng acangi. Thank you.
syukur nek kowe ijik urip. Lho iki sapa kok ngerti-ngerti muni ijik urip, ijik urip. Urip bae wong lengane isih. Omongane iki kok kaya omongan sing aku wis apal. Senengane mentahke omongan wigati. Iki nek ora kowe tangi kelakone. Ayo, aku sapa? Aku sapa? Aku sapa Bupak Raimu Modar. Kowe Petruk lho kok kowe kena nenggolo kok ora apa-apa. Kulo yo ora ngerti, Pak. Kowe pustaka jam semono to? Diasto sinuwun Kresna. Wis bali, mbut. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe grotro bakul trompet. Enak omong ya. Gelut karo sing nyolong pustaka jamur lima sada jenenge Dewa Kahono. Wah. Nandi wonge? Karo gleleng pengapa? Minggat trajange dhewe. Iki sapa weruh aku kok malah guyu terus di ngenak-ngenak. Panjen pinter tenan. Lah mu golek sandangan endi? Lah mu nyewa endi? Oh, apa dumeh cedhak Matahari Mall. Ku mau ngidul rono terus tuku, ha. Iki sapa? Ora sandang tak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku opo piye? Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken pedhanipun baju barat. Apa kudu Pandhawa? Bocah Sukerta iki pirang-pirang. Apa kudu Pandhawa? Mboten. Nanging pengaramanipun baju barat menika para Pandhawa. Wah, panjenengan wis setan. Ayo bali. Ayo bali. Wadya balamu jak bali, sing limpah digendong, sing picak dituntun. Sing bisu dijawil. Ganggu gawe pamulangan kene aja takon dosa mung suwe Semar. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani aja mbok bacotake. Dewa Srani sing tunggu tanah Jawa wis ngamuk punggung Yai Semar Badranaya bali ya bali ya mbangane kepirangan. Semar, kula wonten jawab bapa ingkang
mugi kayuwanu Pandhawa bakal jangkung sarta Ngestu Bodho. Iya Kakang Semar, semono bae aku bakal rumajang kersaning Kyai Semar. Namung pengen mujudaken kawontenan ingkang tentrem, rukun, manunggal, ketunggalan. Sampun ngantos wonten ingkang wantun misah-misahaken negari Ngamarta. Sebab sampun manunggal dados tunggal. Iya Kyai Semar. Purnaning gati sampun paripurna wetra majelan pusananipun. Kula namung mugi-mugi sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki tunarimana karaharjan katentreman lan sempulur saged netesaken para-para pinter ingkang sakmangke saged kinarya sagak tuwaing negari lan sakmangke saged kinarya panutan dhateng sedaya kemawon. Iya Kyai Semar. Sura Sudra Jaya Kang Rat Subrastu taping Rahdan Mastuti rayu sami makarya rayu sami pinanggih. Sekali merdeka tetep merdeka to. Loro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal alamin islami dina wa bi muhammadin nabiyyi rasulullah. La haula wala quwwata illa billahi matin. Amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Sabror, sesepuh Muhammadiyah dan juga sesepuh yang lain yang hadir. Kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan ya Bu ya. Kementerian Pendidikan serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid serta siswa yang pada kesempatan hadir serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain sehingga begitu lulus dari sekolah ini insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan
malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang itu. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu Limbuan dan Goro-Goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18.000-an. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan. Baik, saya kira begitu, makasih kurang lebihnya, mohon maaf, dan monggo Pak Seno ini di kami di Kejibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Kati. Badhe kami tak kula njeng pinici ngandharaken lampahing pahargan dhumateng dalu menika jiwa saking kitaling basa karana cumbuting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tampak ing samudra bangsa usikum wa nafsi wa iya bittaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos dumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
longlorang yang ninggang sasongko kumenyar Rumimpuri panggen tanpa siring kang mamas-mas muruking langit Ningrat Pramudito sinopi gandingan kula narbu kaya ora ning kondo ginepit lang ning budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakan ning kondo linarik runtuting basa dongeng kula ngemusu rasa ya linarasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Bruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu Sanggi Bang Arko Katon sumebelak kanan kiri ngabangis mujernar Kapar bawah nari Sanggi Bang Basonto Tanam tuh katon ijo Royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Pujuin gunung kena melan gendanu kasir yang raban cono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung Makuto migo Tanwa tafis dangu selain kaulo dasi Denrar sang upaya buka ngarep tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samene ana pirembagan samarwangi sangiwarga saya dangu saya inggil katon sunari jagat puskaton melok dening kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut biyada rebut tejo rebut kekuwung palendri tatana ning madani kekunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marma ngubur ke 100 kali sewu tan jangkep ketiga krana nagara Amarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran singasapanto ya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakre ing wisik Samana kineping jurang corong, kinepung gua serung Kinaryo susring peksi lawet miang sarang burung Wonten ugi pasisiran tersasana jembar Kebeganing pasir gumelaring garis pinggir Tanem tuwa anger mbuyung, royo-royo karang kitri Ruwe-ruwe roning kelompok merata dupimi subur Pasiten mawur, sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi Gunung-gunung kebancingan ngerang sang langit Linggak-linggok lempeng tuh yang mijil saking sendang-sendang Wening tirtane ilene pinoro-poro paling niti nampi waduk bendung-bendung Kinaryo hangilini sawah yang pategalaning noro kismo Awagal panglaing tatanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
Satya tinanduran tantu kang murakapitan dio badar sirat laring pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi Patekane nunggu pulawijaya ngangar buyung kegodongane Ambiyat woy Nganti kaya manglung-manglung ngawit-witane Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung Satya tanku jiwa, cinawi tukulan kang maweh kesara sanding diri Ingoni ngorojo kaya piti win sangsa ngarembuko Lamun janggar pangonan Lamun manci serap surya samya mulih Marang kandangi diwi-diwi Datanono carane kandang nganggukin anjing palang Labet tepi saking tindak durjono cuti Samya sayek saka kaptia karya luguring nusa bangsa Tuwi negari ngamarto Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh Lestari runtu murun trah temerah Sadya dadi regreganing lingkungan Langkung-langkung lampu to tinaliti Jalma samur sampet ing sesanggeman Sepen saking tindak Sang soyo sinang soyo Tebing wodo winodo Anana mung samat cinamatan doyo dinayan Sawi jiwujus mapan jatir ing jiban Ingin pilih jitema wujud Manung galing cipto Rasa karso hamba barakaryo Gingin berasa lagi negari ngamartun Halika semua lagi ngancik marang zaman kencono Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Dasar negara gede obore Padang Jagati Dhuwur kuku setur tado kuncarane Turto kasus remonco projo Lah sinten to wau Ing asta besaran ngadil projo Ngamarto menangin ucaplo dosa namaning sanoto Dosa raning sepuluh Nomo mestani Jejeluk sanoto Prabu Sri Darmo Kusumo Ya Prabu Punto Dewa, Ya Guna Talikrama, Ya Sang Ajata Satru, Ya Sang Yudhistira, Ya Sang Sodha Dwijakangka. Nata lamun Alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating ubathara. Daya Sang Hyang Bathara Dharmange Jawantah. Binayang bayang sanggeni hapsoro hapsari Kawis tinggalander melebar Sanggeni soaning poro kawulo Nayoko mipapunggowo Begambir melebar Yaya samudro datan potepi Biwa datan kantun sanggeni poro anungan Tungguling poro jeng amarto Poro kadang pandowo ingkong jangkep lenggah Madaning datu loyo Ingga kepareng ngagelah bergagah Yayah prayit neng kewoh Menikoto warnani Kadang noto satru yang jodi pati Yang nunggul pawenang Raden Hario Werkudara Ya Broto Seno Ya Bimo Seno Ya Wijo Seno Ya Sang Kusumo Yudo Ya Sang Kusumo Dilogo Ya Sang Gonto Astrat Mojo Satru gagapin jokso gudek wak simbar jojo Turto kasih dengan kasek kelinangkung bebasan Dinata mendal jiru menter Tinumbak bengkung sinuduk utung Milo datan mau kalamun dados beteng Tetanggulan yang kewo projo yang amarto Datan kantun pasi banding parangah pandowo Ingeng samun keparang lenggah Mari kelukan diuk moko konjeming bantolo Suku janggu teken dodo Nenggih Radian Harjuno Yeradan Janoko Yosang Kunti dibasu Yosang Mahabau Ya Sang Kalidi, Ya Dudo Keso, Ya Bambang Margono, Ya Sang Suparto. Satrio Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turto kondang dadi sotaning lelananing jagat lancuring bawono. Datan kantuning kengan jajaring jemenenging Sang Werkudara menikoto warnane Wragil Pandowo. Satroing sawo jajar tuwin bimiro tawura denakulo sadiwo. Yuraden Pinten Tangsen Satru kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro Receh pangandikane angu danasi Pengawak menjangan ketawang Ing jawiander melabar Sanggane purana kasamyo gantung pasisiran Jejel, riel, rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul Datan poslo Labet kada mulusibo Dadak sakling mangki kawis tinggal rawi pun oto agung Ing durawati Sumawon noto ing manduro Dadya gurakapaning gari noto ing amarto Prabu Darmo Kusumo Hanya nengi bendi munyo mangungkung
Kacen Nobili Sanoto Rasa Medar Pangandikan dan juga mengulu jiling Pangandiko Sanoto Prabu Punto Dewo ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapur bari sangor pengrat om Retenon ning pase bakan posono
maneka warna. Meteng udana miyang panjra sarwarukma ra manik noro noro wakto Prabanyo kang so merat kenyaring teco leliwara lir kilat sisiring tatit ong wimbo kekondom re mi inge ka tiuping maruta maruta mando saparan mangambar kongas kong Iwang Murbengrat mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka
Kanjeng Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati sesembahan kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mengis tungkara wayah tur jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos semanipun ing Raka Ndorowati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Madeka Yayi sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manahipun ing Raka Ndorowati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Madeka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawlono nok non.